Alhamdulillahirabbil alamin. Waliyullah menika antaraipun makome niku ibarate bumi niki lan sak jerone langit. Lah moko menika panjenengan kalih kula boten ngertos dhateng tiang-tiang ingkang kekasihipun Allah senajan boten salat, senajan boten Jumatan, pun sampean aru-aru pun sampean ilo-iloaken, namung sampean contoh mawon perilakuipun kekasihipun datuwah menika termasuk enten darahe abah-abahe waline Allah menika. Iku turunane wali kok gak sembayang, gak Jumatan, enak main sekak kae, enak ngono ae pun sampai sampean napa niku sampean aruh-aruh menawi sampean perolokaken pun sampai niku nggih. Tapi niku urusanipun seorang kekasih datuwah menika dengan datuwah piyambak. Mokoh tiang meniku lek sing kados ngoten menika salate pun sekujur tubuh. Dadose cukup nglaksanakaken salat ingkang boten kepiring adan. Biasa tiang ngoten niku mor kumpul kalih kancane, kumpul kalih tiang-tiang umum. Niku kados menyendiri ten mriku salat. Maka salate sekujur tubuh. Lah niku pun jelas lek turunane waline Allah nggih termasuk sing sampean semerap-semerap menika. Tapi pun kelintu, kuwatir enten sing keturunan menika sing boten iman, malah ngombe khamar, malah adu PT, malah boten salat, boten Jumatan menika. Nggih kersane niku. Sing jelas enten keturunane waliyullah pun diaruh-aruh, kuwatir kita niki boten ngerti napa ingkang urusane kekasih Allah niku dengan datuwah menika. Nggih, lek kula ngalor ngidul panjenengan semerap Jumatan ku biasa ceramah ngene-ngene awake ngalor ngidul gak Jumatan. Nggih sanes waline Allah kula. Terus pundi waline Allah, wali murid mawon dereng kula capek. Nggih. Napa maneh waline Allah, wong waline Allah meniku antara bumi lan sak jerone langit menika. Lah niku, tapi niki kula bongkaripun kedhik mawon ten mriki enten beberapa orang sing islame sekujur tubuh senajan boten turunane waline Allah, tiyang biasa-biasa mawon dikire pun lekat ten dirine. Salate nggih 5 waktu tambah sae. Ditambahi sunah-sunah tambah wapi. Lah niku nggih. Atos-atos panjenengan niki rahasiaipun Allah. Dadose panjenengan beberapa orang ten mriki Islamih pun sekujur tubuh. Nek nyebut asmane Allah mulai ujung rambut sampai ujung kaki. Kaki niku Allahu Akbar berapa triliun. Nggih, kersane ten Jawi enten tak kirimi suratul Al-Fatihah 500 orang, 5 juta. Bayar 5 juta. Niku nggih. Maka akhir zaman niki orang-orang berkedok agama yang mempunyai nama pun sampai panjenengan sampean turuti napa malih bab hartaipun panjenengan diakali. Lek panjenengan ten mriki nek didonga nggih alhamdulillahirabbil alamin mboten ngapi-ngapiaken jamaah ten mriki pun enten sing sekujur tubuh. Moko beberapa orang ten mriki ada yang Islamnya sekujur tubuh niku ndongaaken diterami dateng Allah. Bab awake kurang sehat lara tumut jamaah waras mboten dugi ditinggal mboten tumut jamaah malih. Bab dodol griya mboten pajang-pajang pirang taun nedhi donga ten mriki tumut jamaah. Payu omahe wis mari keturutane leren. Mboten dugi malih. Nggih alhamdulillah kula sabar mboten napa-napa.
asal pun semrap ilmune senajan boten sak kabehane cek boten diakal-akali tiyang sing kados kula niki. Lah niki ilmune niki wau Mas Wahid bab waliyuwah ingkang sing boten salat pun sampai diperolokaken ditingali mawon napa sedantene menika makhluke Allah nggih termasuk kewan-kewan menika. Lek ancene senajan kewan niku saged sae nggih sampean contoh. Lek senajan menungso prilakune nggih kados menika sing boten iman pun dicontoh. Intih menika niki sesungguhnya orang-orang yang dikasihi oleh Allah termasuk pun jelas keturunane wali Allah meniku pun enten doai pun abai. Nah niku nggih ngertos nggih panjenengan nggih cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.